basa mata dia ayu eni marepuah. Bocah marem empuk tapi wis ora iso nyuwara. Ah. Wis ora ana welengane. Ah ae wis mati welengane. Wis pegel kok, Mbak. Ngono lho ya. Basa mata, Ndak. Apa? Apa? Basane mata apa? Pripat. Lah, ngono lho ya. Terus basane Indonesia irung. Irung basa Indonesiane apa? Hidung. Nah, lha nek basa Indonesiane mulut. Mulut apa, Mbak? Bahasa Indonesiane mulut. Jawa cangkem. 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 Lah, mulut misare cangkem. Apa? Bado mulut. Basa mata sayangku, cintaku. Oh my darlingku. I'm not afraid.